L'espetiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Ono ing dino 6 Januari sing kepungkur, Bapak Presiden Sam Toki mertayo resmi ono ing Sentrale Bank van Suriname. Nalikane mertayo resmi, Bapak Presiden diajak keliling lam diparingi presentasi kanggo bener ake lan ngenceng ake dening bank lan ekonomi iki anggoning Governor Sentrale Bank van Suriname sing jelas-jelas ake aspek-aspek. Ona dina setu tanggal 8 Januari tahun 2022, Zongko Kementerian LVV, ono rombongan sing dipimpin dening Bapak Menteri Parmanan Seudin menyang ono daerah Gingistung ono Boven Suriname. Sak panjure kunjungan kerjanan, uko ono penyerahan resmi alat tetanen kaya dene ham traktor. Kapiten Benny Sali, akobe sing nompo hadiah-hadiah. Ono dino setu tanggal 8 Januari tahun 2022, Menteri lan Direktur dening Kementerian Onderwijs, Wetenschap en Kultuur wis hubungan karo onderwijsbonden kanggo sekolahan tahun iki. Kanggo sekolahan tahun iki, sekolahan dasar, VOJ lan kelas 9 wiwit dino Senin tanggal 10 Januari tahun 2022, sekolahan bakal dimiwiti koyo biasane. L'espetiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu komunikasi dins Suriname.